Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Enten niki kitab jamaah tanglet. Napa artine nika salat ingkang eling? Lah niku nggih. Nggih. Bab salat malih niki nggih mboten napa-pun. Salat menika ingkang kewajiban dhateng makhluke Allah ingkang sing namine menungsa umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih. Salat menika panjenengan pun semrap ilmune pun ngertos rupane. Salat ingkang syariat fisik niki ternyata salat niku olahraga. Pun salat panjenengan sakniki doktrin kepingin kepanggih Allah, kepingin nika niki ternyata pun luntur. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilmu niki mung 5 menit senajan padosipun kula nggih ketelarak menika. Mungkin bertahun-tahun tapi mboten niki kula sampaiaken dhateng panjenengan mung sekedar 5 menit mawon saged ilmune. Eling niku maksudipun nggih lek dalam kehidupan sehari-hari ngadep mantep eling nggih. Nah niku nggih. Niki sing sampeyan tangletaken eling. Nah niku. Eling menika dhateng Allah saged dilaksanakaken dalam kehidupan sehari-hari, nyambut damel. Napa mawon kesibukane sampean, masak. Nggih termasuk adang menika, nggih termasuk goreng-goreng menika, nggih termasuk sing enten gadah pendamelan ten warung, nggih ngudhuk kopi, nggih napa nika. Niku mendel mawon jenengan. Nah niku termasuk eling. Asal panjenengan mendel meneng boten ngomong-ngomong menika. Mongko menika kula boten tapi seneng ngomong, tapi kula bab ilmu kula sampaiaken ten pundi mawon tempate. Nah niku sampai yang ingkang boten ngerti, wah warung papane wong ngene-ngene di ngomongi bab agama. Lah kula bisae daripada ten warung niku wau ngrasani nggih nika niki, nggih ngoten mriku ten warung nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Tiyang ingkang mboten secari sengaja metawa nggih disengaja niku tiyang ingkang eling dhateng Allah meniku kesehariane kados mboten ngreken tiyang. Nah niku kados mboten ngreken. Nah niku nggih. Dados napa krana enten di dalam dirinya ini selalu ingat kalaupun kepada lafal nggih Allah menika. Nah niku nggih. Tapi dengan kontak utama yang di dalam diri ini harus menyebut asma Allah. Asma Allah lan yang lain-lainnya. Maka nanti Allah ingkang ngatur kediaman ini bisa terjadi di dalam diri. Moko menika lek tiyang umum senengane nang warung krana enten sing diingat selalu dhateng Allah niku ngedoh napa mawon mboten kepikir. Kadang sampai lali napa ingkang ditedha niku setelah bayar, setelah napa niku mboten kaitung. Tapi mboten melali mboten niku mung nggih lali ngoten. Tapi mangke setelah dekipun mantun bayar sedanten menika napa ingkang ditedha enten sing lali menika mangke eling diberi ingatan kepada Allah. Lah niku. Lah mongko lek ten warung sing pun dados langganane nggih mboten masalah benjing pasti mriku malih. Lah niki lek kuwatire ten tebih mantun nedha bayar lali. Lah niku sing mboten saged tilem sampai glepek-glepek sampai bingung mergo tebih. Lah niku nggih. Tapi niku bukti nyoto bahwa seorang yang menghadap kepada Allah niku wau melalui eling, nggih melalui kerja tenaga, nggih melalui kehidupan sehari-hari niku mencari kebutuhan hidupnya, maka sering lupa. Nah, niku nggih atos-atos dengan orang yang berperilaku seperti itu. Orang seperti ini terkadang juga bisa dikatakan malati. Jangan sampai diganggu, jangan sampai diperolokkan. Kalau tidak tahu, tidak berfungsinya malati itu. Tapi kalau tahu disengaja,
maka ada hukum Allah yang akan menimpa orang yang memperolokkan tadi. Maka menika salat niku nggih niku wau bab fisik ternyata olahraga. Bab ngadep nggih dilaksanakaken dalam salat syariat, ngadep eling mantep menika nggih. Dadose elmune niki bab salat kudu sak bener-benere enten ingkang sing dieling dhateng Allah. Lah mongko ilmu niki mangke Allah maringi kelebihan niku mboten dados utama, mung sekedar kembangan mawon. Nah niku nggih mboten dados nggih menika dadose nggih mung sekedar mawon dilaksanaken lek enten tiyang ditulung nggih didongaaken ngoten mawon lah. Lah niku nggih mongko nggih menika masih sepeda motoran ingkang tiyang nglaksanakaken eling dhateng Allah niku mboten ngaruh napa-napa, maksudipun mboten ngaruh napa-napa, mboten ningali kiwa tengen, mboten pun niku. Niku nggih, niku lek numpak sepeda motoran nggih ngoten menika, tapi bahaya napa mboten? Mboten, mangke Allah ingkang ngatur menawi nggih enten sing yok napa, Allah ingkang sing memperhentikan motornya. Lah niku terus panjenengan niki sakbenere salat janganlah sekedar salat yang kayak sudah kemarin menika, tapi setelah ilmu niki panjenengan semerapi, jalankanlah, jadilah perilaku. Nanti Allah yang akan memberi rahmat kehendaknya melalui panjenengan, ibaratnya sholat masuk ke dalam 24 jam. Lah niku sholat umum menika mek 5 menit sing kanggone awak niki niku mawon nggih mboten napa nggih panjang pendeke ayat nggih luput, mboten memenuhi syarat. Lah niku mongko menika enten ajaran salat ingkang dimakrifatkan Allah menika nggih salat fisik, olahraga, ngadep, mantep, eling. Lah niku kudu sami dilaksanakan sedanten. Mongko kehidupane panjenengan adem ayem terlaksana sing namine pun salat hakikat, termasuk dinilai Allah sholat 24 jam cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.